para kurnanggalan pasor tambor yang suleng pepanden talutak bandera mewah kakondro mawarno warno pindo salatian Asri kawuryan greg-greg swaraning kutha waneng arek magala anyel gandero ana pikaraku milar Kusuma tali tahat mulat sancota cincing pangreng turangga kutawastan kasamaran kabeh kena kapurpo yaksa teman urut saking mananggilan golong kekolongan bubar kang samya ningali Kumuro munyo benda sesautan kang kinarya tangara budale Madyawa
Ayo ayo ayo. Budal. Ayo budal. Tangisan kanane le. Wah aku kaya mau dadak nantang Prabu Baladewa barang. Ayo sakit kowe kaya. Awake dhewe nek bali wirang nek maju mesti mati. Kowe wedi mati apa piye kowe? Ya. Ora mergo le ngono ning tanggung aku ki akeh. Apa mbok anggap sing tanggungane akeh ki meng kowe apa? Hah? Anggepe aku rek ketoke uripe las kaya ngene anggapmu aku ora ndek tanggungan apa? Tunggak aku BRI oke banget lho. Lah terus piye? Kok kowe gelem apa nyaur kowe? Lah terus piye nek maju awake dhewe rugi. Awake dhewe mung wong kene, maju musuh Kurawa mesti mati. Nek Kurawane ora masalah, aku iso ngundurke Kurawa. Ae nek kowe genah jelas. Sing dadi masalah ki Sinuwun Mandura ki lho, melu-melu ngewangi Kurawa. Ha iya mesti kaya mau dandang kandhake kuntul-kuntul kandhake dandang.
perkara sing saknyatane digawe-gawe karo Prabu Baladewa. Ha terus iki piye? Ya wis to, saiki ngene wae. Piye? Iki nggo keputusane kita berdua. Ha. Kesepakatane ngene. Piye, Gong? Piye? Kowe iki kadang kala arep kowe iki sok kala mangsane iki sok bambung ki ning idemu sok cemerlang. Ya cemerlang. Ndase gedhe kok idene akeh. Heeh. Piye nek rumangsamu piye nek kanggomu piye? Ah kowe maju mungsuh Kurawa. Heeh. Terus engko nek Kurawa wis mundur ki mesti genah Prabu Baladewa maju. Wis to? Ngopo kok plak-plak. Serahkan pada Letkol Bagong. Anggepe kowe wani mungsuh Kyai Nenggala. Weh, tak gawake pacul kok. Ben Prabu Baladewa tak pacul sirahe. Anggepe aku wedi wae sewiyah-wiyah karo kawula cilik. Wis ta, Tru? Wis aja wedi resiko apa-apa, aja wedi kewirangan, aja wedi mati ning pabaratan. Ya. Nek kowe maju mungsuh Kurawa kok kowe matimu mati nestra. Lho. Biasane nglabuhi bener iki mati utama mati utama. Ya. Sing penting awake dhewe mbelani bapak. Bapak ki ra duwe dosa apa-apa kok disalahke. Bapak ki ra duwe dosa apa-apa kok dicolok mripate, dielek-elek karo Sinuwun Mandura. Dumeh Sinuwun Mandura ki wong duwe derajat, wong duwe pangkat. Dadi Ratu Mandura ki ora enek tau sing mani nantang karo Prabu Baladewa. Nek kok karo dulure dhewe kaya ngono. Heeh ya. Heeh. Sinuwun Mandura ki jajal pirang taun wae nalikane jenenge isih Kakrasana. Nalikane Sinuwun Baladewa isih enom. Heeh, isih senengane golek sabun. Heeh. Lambemu gong ora kae ratu. Ratu akeh nek watekane suwiyah-wiyah padha wae ilang kanalendrane. Heeh. Sinuwun Mandura ki dhisik iso ngopani aku kowe bapak gareng. Ah ya Gong. Heeh. Demang Sagopa wae iki sing gedheke ya bapak. Heeh ya. Mangko tekan kene bapak ki piyayi? Piyayi apa piano? Piano ngepruk ndasmu kuwi apa piye? Kuwi ora nesu to Gong kaya diselani guyon. Nah, wis ora guyon-guyon. Mbiki wayahe serius terus. Heeh. Wis kono maju. Lho, terus kowe ora mungsuh Kurawa. Ha ngono nek Kurawa tekan ngene tak tantangane. Oh ya, aku bagian MC. Oh ya. Terus sing perang kowe. Lho. Aku ora melu perang. Aku nek gelem kok terus. Kang nek janji kowe iso ngundurke Kurawa, degan ngisor wet kepen. Oh iya. Kowe entuk-entukanmu ngendi? Guys, nang dalan mau ngrampok e. Wo. Aku entuk-entukane meng ngrampok. Wis Kurawa entane kene, lungguh kene, Tru. Oke, aku manut aku wayem manggre manut. Manut aku sayem kok kowe kira. Gampang nek ngomong. Riko. Iya. Tututan lamun mangsa prawira digdaya ronanggono magawe kelar ira angwang mambu udang goreng. Jam-jam ngelih iki suka goreng iki to. Heeh. Nasi goreng udang. Heeh. Kok gara-gara metu ra ya kira-kira toke tenan. Wis cetha iki lho, cair kok lho iki, wis cetha iki. Patih senggone to. Heeh. Dijamongan apik-apik. Heeh. Nek ora kena jamongan apik-apik njawe laku. Kuwi nggon aku aja tangga, Tru. Oh ya wis. Malah kaya jamongan sik. Heeh, wis tak santai wae to.
sing nantang aku. Aku mungsuh sing ngarep. Terus kowe mungsuh sing mburi. Oh iya. Sapa to kae? Ndoro Kartomarma. Utuh. Ah sapa kaya ngono kae? Brengos-brengosane padha, mripat-mripatane padha. Masa Kartomarma nganggo kethu kaya ngono? Ah sapa? Surtayuda kaya itu. Ayo ambo ayo aku tuku gebingane wis kaya ngono kuwi bentukane kaya aku ya wis ora dong jenenge. Iki malah degrenengan dhewe-dhewe. Apa-apamu patih sengkune. Wela. Bageng wani karo Sinuwun Mandura. Wani mergo nek dasare, Mas. Aku wani iki ora kok maneni Sinuwun Mandurane ning aku maneni pambegane. Dadi ratu ki ya ora suwiyah-wiyah. Begawan Durna kae barang kae derajate brahmana, derajate pendhita. Karo kawula cilik karo kaya aku ngene kaya Petruk ngene kok suwiyah-wiyah anggepe apa? Nglarake ati ayo. Aku ngerti kowe tekan kene mesti diutus karo Prabu Baladewa. Baladewa, Prabu Baladewa. Ya pancen nyata aku kon ngrangket karo kowe. Carane sapi jagelen sik patih sengkune. Kowe iso nglangkahi kuandane Petruk Kantong Bolong. Oh, sing prangkan kowe. Oh iya ya, kowe iso nglangkahi kuandane Petruk Kantong Bolong. Tak sembah dilamamu 20 tahun. Terus maju to. Malah minggat. Dekane tak ombene sik. Oh iya. Lah aku kowe ora sah sida ngombe tekan wis. Lah piye? Terus tak omongi piye? Tekan ki ra apik ning sirah. Apa? Sirahku rak gedhe. Dadi ra masalah marake pinter nek wong sirahe gedhe. Ora kok iso bahaya ning sirah ki piye? Jajal kepruke ndasmu kene. Ora murung ngomong diapusi aku. Ono tandinge. Aku tak ngasuh. Nek Prabu Baladewa tekan kene trajange. Oke. Tenan lho. Wis ta. Kowe biasane ngono ki meng lacoke. Ora. Sanggendake iki aku ora ngapusi wis. Wis kono. Oke. Tenan nek Prabu Baladewa tekan kene omong aku. Ya. Wacoke bendho. Ya. Carane sapi mang jagal riyen mate sengkuni. Welah. Surtayuda wonten ndawuh Paman. Petruk dirangket wela. Petruk ora gelem minggat aja takon kendarat tangane Raden Surtayuda mati dening aku. Nah, mang maju mriki. Aji jajal kare Petruk. Ore butaya. Raja Putra
rautut ora iso. Oh ayo. Oh mantel ya. Sambako karo Petruk bisa menang tak sembah kowe. Oh. Doyo mas oh hai gebleske ya oh ya yo tangi nek lanange tangi oh sajak yo mati yo bogo mentelang wae di motor dodonya sambat kowe arep golek kelinane Petruk ora iso. Waduh. Cocok tumbak jebol dadamu. Maju rene. Iya. Amin tumbak kok kaya ngono. Jendro. Wela. Mana? Tumbak kuwi kepleh ya Mas ya. Sok gawe sing apik. Dibalik. Waduh. Wah. Iya. Waduh. Urusi kok semaput kuwi. Oke. Wah, mesra kena mati gue. Mati gue ya. Sikil cendarep ndang.
Waduh, aja mok sikep keringetmu mambu ben. Jangkahku ben kowe modar. Aku mok sikep mambu ben modar sisan kowe mambu keringetku. Keringet kematian. Kamu kudu pulang sasi kok. Syukur mitet airong ngono kowe, mitet airong. Edan. Minta tolong ngampuni saka ngene. Ayo bonggo kowe Kartomarma. Bonggo kowe. Ayo. Aja takon dosa. Wah, paraken ning kayangan ne Bathara Yamadipati mati dening oh. Jalanan ayo amu Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha Petro iki satama dasar pranyata ayo ora kena dindakke kamurkanmu ora gelem ngalah tekamu ning negara Ndrawati iki kalah dhisik karo Bupun Pandura kalah dhisik iki gumantung ketrima apa ora arep oleh teko dhisik kowe arep oleh teko dhisik bapakmu arep oleh teko dhisik mbahmu ning nek luwih ketrima Petro tetep rezekine Petro barat ora kena dikandani Srana alus saya arep ngijak apa tak ladeni ngantem sak suru-surumunya ha kake yalah pancen menungso ora kena dikandani ayo apa anggepmu Satama ki cah ringkih ngono ayo nek pancen kowe digdaya ki ya ora mbane kok kono bengak-bengok sumbar ngunak-ngunakke tekan kene ming nyoneh ayo anggepe apa Satama kok to sepelekke kaya ngene ayo sambato kowe wedok ayo age malesa ayo malesa ora ming pendunung wae kok anggepmu nyepelekke aku ki piyayi aku ki anak pendhita malesa kowe mau sugih omong saiki ming meneng wae ayo malesa ora nginyangi anggepe nyepelek ngece karo aku Petro ora sak geleme dhewe kowe ayo males kowe ora mah nyanyi kaya jarek anggepe Gong kene oke tose oke wis ora so oh ya tas munine so ki ming berarti tangane ming ngene piye ming se ming ngono anek cara Ronaldo ki rak ngene iki su ngono kae kan kowe kok rumah saku ora tau seneng bola to Tru ha iki saploke ana 88 WWW kuwi apa kowe senengamu kaya ngono layak ndeder kere uripmu Tru bayaran ben-bengi meng tak nggo top up ya ora ketangge cegah le kok Gong kowe bengi mangkat wayangan malah to tinggal ndelok bola ya Kurawa siji mboko siji mundur iki babane sene sapa Sinuwun Mandura ya wis kowe nyepakno tenaga oke
Degane tak entekke. Lho, tunggale. Oh, aku mau ngomong, degan iki apik ning gas. Wis kono maju kono. Kurawa dintekke, kae isih ana Dursasana, Citraksa, Citraksi Durmagati isih ning kono kae. Piye lah. Ayo. Kurawa amuk Suramrata, Jayamrata. Percaya kowe. Dhewe ke dhewe sing bagi pucuk kepala pucuk pada jalan nyepele ke pucuk pucuk tak kula kok sampeyan pucuk kan teman kok sampeyan pucuk kok sampeyan pucuk tak tangan lapo sampeyan pucuk ilmu kaki piye kok sampeyan pucuk sama kok sampeyan pucuk atau apa kok sampeyan pucuk tangan lapo kok sampeyan pucuk ilmu kaki sing alon wae kowe bagus ngomong ki alon-alon to padake aku seko gedhe ku ayo kowe Pedro kowe ora pati jeneng cetakan desa rasa kok ancam ngantem gek ngantem iso ngantem ora ngantem kok cek blang cek baleni oke Kok piye to ki jalake piye to ki? Hat! Hat! Kok nggawa watu sambo Gong. Lek ku njipuk nang kono. Wak geret nganggo dadung ya. Aku ki wis krasa tak kodhok aku wis krasa aku munggah galengan. Nah. Enek watu mblenggruk gedhe tak jugil. Delalae iso diglindhengke. Nah. Tak nggo nimbles Durmagati. Apik le apik. Akalmu nalarmu cerdik. Asline sing tak enceng-cengelmu mau. Yen elek kowe iki ta. Ana maju kono tunggal iso kae. Ayo Durmagati wis kalah. Citraksi Dursasana ayo maju kene. Pejah kula man. Surtayuda nggih. Memang mungsuh kere-kere kok kalah. Kowe iki wayang anyar kok ya kalah kaya. Nyatanipun nek kawon nggih kawon mawon. Petruk niku najan to derajating batur. Najan to niku wong loro saudon telu saurupan niku anake Semar Badranaya. Semar niku titis dewa Sanghyang Bathara Ismaya. Pantes nek kula kalah. Kowe iki pangeran pati, kowe iki Kadang Nata kok ora isin nek kalah kajengipun. Nyatane maju mbuh menang mbuh kalah Kurawa niku awake tetep lara. Lara. Wong perang awake penak iki ra ana critane. Pun kula semanggake. Sampeyan dadi wong tuwa mung gaweane maido wae. Sampeyan dadi wong tuwa mung gaweane kongkon kene sing nglakoni gedablikan nganti toh nyawa padhake. Anggep apa? Sesuk nek kula sampean jawab moh melu kula. Lah ngapa? Amplop kula ora dinehke kok. Lah sapa sing nyatut Durmagati niku? Kowe njaluk pateni kowe? Lagi Kurawa kak
Derenek sing mangga mulia mungsuh Petruk. Kartomarma iki nggih, Man. Menang apa kalah pejah. Pejah iki mati kowe anu kawon, Man. Mungsuhmu Bagong edan. Meh mutah-mutah kula. Sebabe apa? Bagong niku kula antem mboten dirasake. Mbasan kula lena kula disikep, kula diamboni keleke Bagong biyuh-biyuh badheke ora jamak, Man. Sepira badheke? Nek jenengan tau ngambu napa nggih? Nek ming letong men tesih rada wangi, Man. Kaos kaki, Man. Dian. Kaos kaki campur letong, campur blek kebu. Wah, sumangga ki, Man. Nek awak kula rapati lara, ning irung kula, indra penciuman kula niki terancam. Iyalah. Ya sak-sake dhewe ra. Liyane sing diarep mundur sapa iki? Satama mundur kok ngember nangis kula. Lara ati kula, Man. Ora ngapa ta? Perang liyane iki do seneng, do bungah, do mesem nyambut gawe karo seneng. Kowe kok karo nangis iki ngapa? Padurayanmu aku. Mboten, Man. Ning kula niku maju perang nembe pisan iki kewirangan. Kewirangan piye? Mbak cerita. Petruk niku kula antem mboten dirasake, kula kan males mboten males. Malah dheweke niku kula antem malah ngeten iki. Terus cangkeme ngeten iki. Sikile tuprok ngoten niku, Man. Kula rasake teng ati kok larane ora sebaene. Petruk kula kon ngantem kula genti kok ora gelem ngantem malah ming cangkeme ming sakit ati kula. Gila. Petruk gak iso ngerti ceritane ya. Mangga Petruk ki ra tau srawung karo Kakang Durna. Gak ngerti ceritane masa lalune Kakang Durna. Lah ya wis. Ditabah-tabahke ya le ya. Sampeyan niku napa ya, Man? Ya wis sing sabar, intine sing nrima. Ngene bapakmu kae nom-nomane glidik. Glidik pripun, Man? Petruk ngono kae asline. Petruk ngono kae asline. Sampeyan malah kepingkel-pingkel niku pripun teman kula niku sedih. Petruk ngono kae asline ngece karo kowe. Ngece alih kula. Ngecene kok kaya jaran. Merga kowe iki asline anak jaran. Trembelane. Ana wong sedih malah dikeguyu. Ora iki nangis guyu. Akhirnya kelingan lakane bapakmu. Apa dhisik apa ya nenek uang. Kaya trimo karo jaran. Anen. Mate sing kuwi kaya ngono kowe. Aku iki karo cara mlebu atiku malah kaya ngono. Wis kana mulia. Aku nek kelingan. Ayo terima milih jalan iki. Gila. Apa Kakang Durna iki golek sing ngambang ngono menungso iki rumangsaku ya wis kan dhisik. Nek jaran kok kaya triwayati pangan. Aduh. Gila. Sapa iki sing urung maju?
watu titikan. Citraksi nggih man. Kowe arep maju. Mungsuhe sinten man? Mungsuhe Petro karo Bagong. Ora mung maju-maju. Oke. Kula niku nek kan maju mungsuh pepono kawan. Niku. Papa paling setan tutu lah bos stroke tutu lah apa mbak sing ngomong iki nek omong iki mbak sing cetha kula nek kon ngajar pupu-pupu kawan iku paling seneng tutu lah apa setan tutu ora kok lah apa iki apa wong nguyuh sampean iki senengane kaya ngono ora wis kana bagune maju Petro kan mamaman seker kula ngancing amuk Suramrata Jayamrata asu amuk goblok banget amuk Suramrata jar dhewe tau makne sesuk arep maju perang ki ajar omong sik wah orang malah mungsuh wong gagap kuwi senangel tenan truk kuwi kumat Parkinson nagi ngono kuwi nabo iso kejel-kejel kaya gila ngapa bajir iya muter meneh ya aku nganti seseknya kasungsa siji enggak wati apa lho rombongane kok penyakiten lha Dur maju Dur punangan dirampung nggih ombe lo ombe
Edian. Ana wong suket ki wangun yo ngene. Oh ngene. Ben. Wong perang kuwi sing dibutuhi kudu joget. Ning nyali perang ki eneke ming mati apa mukti ora arep ndangdutan. Wah iya jane ayo. Wane sampean tekan kene mbangane saka kono ming hula halu. Tak kepruk pisan modar isin. Disawang wong negara Ndrawati semene mbane isin cara aku. Pangeran Pati Kadang-nata kok mungsuh kono kawane kok kalah. Wah iya. Lenggarien. Ngopo aku to kok lungguh ayo. Butuhe aku nang kene perang karo kowe. Lenggarien to. Oh iya. Ning kene ku perang adu intelektual. Ora kok perang adu jotos niku mboten. Yo, aku waduh karo kowe. Dasare awakku rada kesel Petro. Nggih, kesel iku yo leren, aja malah dabukan joget-joget. Halo. Ora ana sing ngangkat kok halo. Dah, lucu ya kowe ya. Ayo gemecak swasana, ora sepaneng terus. Sepaneng terus iku duwite ya suwe-suwe entek, duwite suwe-suwe entek. Urip niku nggih seneng. Iya. Arep matur sampean. Ngomong apa karo aku? Sampean amake kesel. Piyai semene mbane iki pengen ngerti kridane Petruk Kandrong Bolong. Pancen kuwi sing tajab. Pancen kuwi sing tajab kowe iso mati mungsuh Duryudana ning Saru. Lho, Saru piye? Wong piyai semene mbane niku pengen ngerti Petruk menang mungsuh Kurawa. Ha nek Duryudana mungsuh Petruk ora mboten imbang. Ora imbang piye? Awake sampean gedhe. Yo, aku mung kuru cilik. Pancen yo. Sampean digdaya, kula ora digdaya. Sampean dipusaka, pusaka kula mung niki. Wae, iya, terus piye? Lu wong becik sampean kondur. Bali piye Petruk? Mergo piyai semene mbane niki nek ngerti Duryudana kok menang mungsuh Petruk, kok dalange disuraki. Dalange Petruk. Dalange pekok. Ana Duryudana kok menang mungsuh Petruk. Sing nanggap gelo taun ngarep ora ditanggap rene meneh sampean ning kotak jamur. Mergo ora kanggo. Iya. Lah nggih to, isih seneng mayang. Isih. Jur piye to? Mula nek ndaratur kula sampean bali mawon. Aku bali. Nggih. Mergo isin. Lah nganti Dursasana menang karo Petruk, penontone do surak. Dalange Petruk, dalange keclok, dalange kentir, dalange pekok. Sing nanggap gelo kagol, kula karo sampean ora kon rene meneh, sampean bosok teng kotak. Mergo ora tau dienggo. Wah, iya ya, nggih. Wah, kowe kok pinter timen to, Tru. Wis ning aku tak bali, tak kandan-kandanan iki. Kurawa tak kandhane sedung ngeyel tak kene bali kabeh. Ora sah perang mungsuh kowe, ndak kewirangan. Wes ora enek sing gameli linggo. Iki wae. Aduh awak kula rada kesel man iki, Mas. Pijet sing mijet niki ra yo masuk. Niki sawah. 11 loro SMP niku lho, Mas. Iki wis gerang lho, eling anak bojomu ndelok. Wah, boten apa-apa. Nek ndelok teng streaming halo bojoku iki mbok nom. Caitian.
piye mundur urung babak kulitmu urung putung balungmu kok karo cengengesan iki ngopo ngeten Mas kula maju mungsuh Petruk kula linggo lah ora perang mboten kula rembukan kalih Petruk rembukan apa Ndara Dursasana sampean tesih seneng maju perang mboten sih seneng wayangan mboten aku kula wangsulan seneng terus Petruk muni nek isih seneng wayangan sampean mang bali mawon mergo ngonek nganti Dursasana kok menang mungsuh Petruk Dursasana kok dimenangke mungsuh Petruk penonton semene mbane do kecewa do surak dalange pekok dalange Petruk Dursasana kok menang mungsuh Petruk ngoten niku Man terus oke mungkin penontonnya ora seneng otomatis yang nanggap nggak kecewa teman iya gila ora kecewa kuciwa oke sing nanggap gelo ora timbali mayang ning kene meneh kula tengkotak jamur Man sampeyan gelem tengkotak jamur ora mesti seneng wayangan ta heeh nggo bali mawon ora usah maju mungsuh Petruk Man pokoknya sing seneng maju perang bali mawon wong bocah niku tak kandhanane kabeh Citraksar tadi wis bali wae rasa perang wis ayo bali Tirtana Tarem nanti maju perang rasa bali wae pokoke gelem ora wayangan oh ya wis aku manut piye lah Kurawa dadi sak geleme dhewe kaya anak Prabu Baladewa terus manjat ya panos panico sangat binatang manusia jajalanat menungso ratatanan Petruk kantong bolong kowe kemelo pacakmu ngeleleng pacakmu kemelo siramu iki nata mandura Prabu Baladewa yo ora minggat gret nengkolo ya malah saiki sing maju Kurawa le. Sapa? Prabu Drupasta apa? Wudu. Prabu Drupasta kok melu Kurawa iki piye? Sapa sing maju? Prabu Baladewa. Wedane ya. Ngono nggono ora? Nggawa mesine kaya. Aduh, Truk. Piye? Pasrah bongkokan iki. Piye? Dongane aku ya, Truk. Lho. Dongake piye to? Genah modar mungsuh Kyai Nenggala. Aja pesimis ngono kuwi to, Le. Aku ora seneng. Mau jare janjimu ning ngarep nek Kurawa maju sing nandangi aku. Saiki wis tak undurke. Ya alhamdulillah. Lho, alhamdulillah piye to? Sing maju Sinun Mandura. Mau ora sing arep ngladeni Sinun Mandura mau sapa? Sapa? Oh, sinden-sinden do turu pisan. Diomongi nek mayang nang luar kota, iki nek sore aja adus. Kaya aku ngene iki lho dadi ra ngantuk. Kowe ra adus to, Gong, kowe? Ora. Iki senengane kaya ora wis ta. Terus iki piye iki? Iki Prabu Baladewa iki piye iki lho? Ama wis janji kowe aku ngundurke Kurawa wis clear masalahku karo Kurawa wis rampung. Mau kowe janji-janji dhewe, tok langgar-langgar dhewe, kowe dosa-dosa dhewe. Aman, Tru. Dosaku wis akeh banget. Dosaku nek cara mambu paling wong wegah cedhak karo aku. Sangka ambune dosa. Dosane gedhe iki lho ratus piye to? Nek kowe wis genah, heeh. Lah. Tru. Rene Tru. Piye? Piye sidane piye? Wis tak niati tenan lho.
Lho, tenan. Heeh. Engko nek mati piye lho? Bojomu isih enom. Anakmu isih cilik-cilik. Alah, padune kowe senenge kok nek aku mati. Ngaku wae, Tru. Amben esuk bojoku nimba. Kowe gayane dandani apa ngono? Ayo. Anakku sing barep kira asline anakmu to? Apa iya? Wae tak wis meteng 3 sasi kok. Laire 9 sasi ya dadi lumayan isih kuman 6 sasi. Asine seneng ta anakku ninggal bojoku. Ora apa bojoku angger meme kumban. Kowe wis gaweane golek kayu nang mburi omah, bojoku nang mburi omah, tojak omong-omongan. Ora ya go ngaku wae ta wis ombangane kok kan berguteng sing tanpa guna. Oke. Apa iki? Dompetku gawanen. Oke. Isine pernah BPKB, STNK, sertifikat lemah, piagam festival pedalangan juara 3 dhisik ya ana. Di rumah sing apik. Terus iki to? Apa? Endi sik. Sik iki rada angel e. Apa to jane? Sik. Wah, ya. Wedan iki penthong kok dikampeki iki inventaris hansip. Sawen aku dadi hansip dicekeli iki lampu parkir. Oh ya. Gawa oke. Titip anakku. Iya anakmu. Oh ya. Wah kok ngerti to, Kang? Ngerti wae irunge mancung kok. Anake Bagong irunge pesek kabeh. Anakku sing barepi dhuwur dhewe, liyane sebol dhuwur dhewe ora anakmu ya. Titip anakku. Sing barep kae sesuk arep lulus SMA. Sekolahno ning perguruan universitas sing ora pati tinggi. Lho. Piye to wong tuwa ki karepe anak sekolah ning perguruan tinggi. Karepmu ki piye? Anakku ki goblok ya, Tru. Aja dhuwur-dhuwur ngono tiwas larang regane. Oh iya. Anggere ora gati. Heeh. Sing barep kuwi lulus SMA, narep kuliah dolno sawah kidul omah kae. Oh iya. Anakku sing nomor 2 arep lulus SMP, arep munggah SMA, dolno kedokan etan omah kae. Oh iya. Anakku sing ragil, arep masuk TK, dolno kedokan ngarep omah. Oh iya, tak dol. Lho, sik, kae ra wis tak tuku to, Gong? Apa? Wis. Ayo sak karepmu pirang tak dol. Oh iya, pokoke kuwi ya, Le. Wis ta. Ngati-ati nyangoni antum selamat. Wis ngono. Mane kowe mung gregol-gregol le. Ngati-ati lho, Gong. Wis tak meneng kok. Lah. Apa ya arep kaya ngene tenan lakone Bagong. Aku ki jare ayang-ayangane Semar. Aku ki kepiye wae kanane karo Semar ora iso kuwalat, kepiye wae kadedayanku padha karo Semar. Iduku mawa geni aku omong sak kecap padha rong kecap mesti dadi. Mar mbok ya aku ki anakmu. Aku padha karo tunggal getek karo kowe mbok aku dinae dayane to, Mas. Ngerekoso tenane. Aku dadi anake Semar pirang-pirang taun nek mengkere wae. Jare Semar dewa, sasetyane dadi saseptane ana. Aku kaya ngene kapan dinoke wae. Lho, sik. Loh. Tanganku kok awakku kok mulur ya ki ya. Loh. Aku ora ndek gelang kok gelangan barang e. Sik. Lho kok nyolot dawa. Tru. Rene.
Piye? Kowe lah iki margane patimu. Sese. Sinuwun Mandura dengkulmu mlacat. Lha lho. Bagong ta iki? Lho. Kok iki Sinuwun Mandura apa Bagong? Bagong wis dirungok wis warani iki lho, Tru. Ora percaya apa nyoh. Ameng sakmono iki kok tok pamerke ra. Senengane nyepelekke karo aku. Iki piye iki aku? Ora kok iso dadi ceritane kaya ngono iki piye? Ceritane piye? Aku mau rak sambat sebut karo bapak. Heeh. Nek aku ki anake Semar ki mbok ya aku dinae dayane, mbok aku ditulari dayane. Jare aku ki anak dewa, aku jare ayang-ayangane Semar. Heeh. Lah kok bumi ki tiba-tiba ngono kok lho, Tru. Terus kebul. Terus nang sing nyanyi langit bumi bersaksi. Derita kudalani. Susana. Awakku diduluk medhon maksud. Alun-alun rasane mung maksud. Dadak ning lemah dadak dingenak-ngenekke sih. Awakku. Heeh. Terus dingenak-ngenekke dlesepe ning lemah set. Lah metu-metu aku awakku mulur. Aku dadi apa ya, Tru? Tak omongi mesti kowe gleleng. Dadi apa aku? Dadi Baladewa. Bangsat. Lho. Kok kasar kowe? Lho, Baladewa kuwi piye to? Panus maning jajalanat. Wanus maning jajalan sekarang baune iblis anat Strayoli binatang September, Oktober, November, Desember. Januari kok Januari. Kowe dadi Prabu Baladewa. Oke. Baladewa kok oke. Sumbarse. Petro. Ayo ta, Tru. Nggih. Petro. Nata mantra Prabu Baladewa iki Nalendra Mandura iki Nalendra sing ora mampu nentang iki panjenengan isune iki lho. Nggih, keparengipun kados pundi Su? Aku golek obat kuat. Lho. Baladewa kok ngono kuwi ora. Apa piye? Ha sing galak kaya ora. Petro, wonten dawuh sinuwun. Goleki pusaka Petro. Baladewa sing kae nggawa Kyai Nenggala. Iki Prabu Baladewa. Ratu Mandura Prabu Baladewa. Aku nek ora nggawa pusaka golek kaman. Oh nggih. Ngrekoso iki. Niki napa? Petro, wonten dawuh. Sapine cepake nak golek critan Petro. Cepake kijangku. Aret kon bacok ndasmu kuwi apa liyane. Ora aneh, Gong. Ki wis. Nah. Iki kan mbleh idul kurban ngono apa piye? Kok cepake parang liyane. Ngrekoso ora enek, Gong. Kudu enek. Kudu golek. Ya. Wah, kok sajak. Piye? Wak rauke raimu lho, Tru. Ngapa? Telek lencong to kaya aku iki karepmu piye? Sangat lho, Gong. Anget-anget apa ora? Yo, pangan kowe. Iki wae iki sangar iki, Gong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun kawigatosanipun dumateng warga RT Sekawan Gelung bilih ngenjang-enjang kapurih kerja bakti ngresiki jedinge piyambak-piyambak. Kan siaran apa piye? Nggo nginging barang feedback barang ya. Ora enek tenan Gong wis to iki wis nyo iki. Iki paling mentok wis iki nyo. Aku kan gaji wiyaga ngono apa piye? Iki enek tulisane
Roni 20.000. Liyane pusaka ramutu. Benda wis benda. Bendone ra enek. Ndi parange mau? Nggih. Nggih, ha. En gelem iki ora gelem ya iki. Petro, non. Tendane teke lho. Pramuka arep dilokasi. Iki glati pramuka wis gek maju kono kesuwen wae. Baladewa iki tanding kono bale metu. Petro angel ro. Woi. Setan lo. Mani sasaran sukertane kowe pleseran Petro maju ora dhewe lho aku dadi kedep kaca iki piye arep iki aku dadi kedep kaca iki arep piye iki ana wujud Baladewa eneng wujud Baladewa edan iblis lanat Baladewa iki piye oh iya Don't worry. Rastamania. Edan manus main jajalanan suarane Bagong. Ojo ngawu gawer ngawur. Gawar ngawur, ojo ngawu gawar ngawur. Iki Nalendra ing Parang Gupita. Mandura Prabu Baladewa. Ayo kowe dadi ana wujud Baladewa kaya ngono edan manus main jajanan wani kembali marang nata Mandura Prabu Baladewa Bagong ora gelem ngalah aja tanggo tak gretel golok gretel grati pramuka mati dening aku mati kae Udiar kowe waduh edan Wah. Panus main jajalan setaning bayi beli selanat Bagong ngeleleng macamu gemelo siramu Kiai Nenggala ora kuwat ngadepi dayamu tanding ana Kiai Alugara Petro wonten dawuh sinuwun Baladewa sing kae nggawa Alugara aku golek kresung kono nggawa alu Petro pripun apa golek keliyane apa golek wae nggih jan sengara iso seneng atine apa niki mawon enten niki gelem niki ora gelem ya iki wis ngrepoti wis tak ombene sedegane wah edan manus main jajalanan Prabu Baladewa tak belah tanggo Idul Fitri Idul Kurban mati dening aku Bagong
apa iki? Mati dening aku ayo. Matno sastra jendramu. Matek aji jaya kawijan kowe Prabu Baladewa KW. Dan iki dayane apa iki? Aku tuh tadi enek kelabang mlebu iki piye? Waduh. Piye iki, Mas? Piye, Gong? Ora aman, Truk, sik, Truk. Piye ning apa ya? Piye, Truk, iki mbok ditulungi, Truk? Amatur Sinun Kresna. Oh, kan rene, Truk. Kok Prabu sare kok Prabu. Kok Prabu kok kuku aku sare. Kresna wonten dawuh kok Prabu Kresna wonten dawuh. Iki piye iki? Iki piye iki pisan pun Kakang ngene iki ajeng kula pisah kok mboten saged iki pripun iki? Wira Kresna aja edan lho kowe, aja edan lho kowe. Iki Baladewa iki aja dipisah iki. Iki Baladewa iblis iki. Kowe sik iblis. Pun to sare. Niki niku mau ngantun menggal kepiye carane ben iso pisah niki lho. Yo kare dipisah ngono kowe. Adate yo gampang kok. Kula aturi sare riyen. Yo. Bila. Lho. Kresna aja bengok Kresna wagu kowe bengok nggih kok Prabu kula mriku ngetokke tenaga. Iyalah. Sapa kowe? Kula kok Prabu. Nyun pangapunten. Dipisah nggih kula aturi sareh riyen to. Iya. Iki kok yo dadak dadi Baladewa barang iki karepe kepiye to yo? Iki kok dadak dadi Baladewa iki. Aduh Prabu kula mboten saged kok Prabu. Kowe lha iki banjur piye iki? Masa selawase urip aku kon gathuk urip karo menungsa iki. Aku ya ora sudi urip karo kowe. Mau dadi siji kaya wong kembar siang. Iki rak Bagong to iki. Dudu Yai Prabu dudu. Pun Kakang Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Dudu Yai iki dudu. Iki pancalmane Bagong. Yai dudu pun Kakang Bagong pun Kakang Baladewa Petruk rene nggih. Iki piye kok aku dadi wong atase mung dingel-ingel kok dadi ora iso icul. Wah niku enten perkara sing nyantol niku Sinuwun. Yai Kresna, pripun kok Prabu? Aku wis ora betah-betahen iki. Lorone ora jamak-jamak, mules ning weteng. Petruk mbok iki ditulungi to. Ha kula ya ora dong. Saking wong loro niku sing perang kok ya mau ya. Piye carane Petruk? Nggih. Kula selawatane. Bismillah. Sallallahu alaihi wasallam. Nice. Ini rak lega. Edan. Linggo, Petro aja ngawur kowe Petro. Ganti, ora iso. Ganti anggere rene kek ganti ra. Weh lah. Yo. Larane ora jamak ya. Nuwun sewu mriku critane kados mekaten mriku kula niku kados pundi? Pun Kakang dhewe ora weruh. Mergo pun Kakang maju mungsuh Baladewa panjalmane Bagong kae. Lah kok dadi pun Kakang dingel-ingel karo Bagong ana bedama sing mlebu ana ing kene iki lho. Gong, lali rung tores letengke apa Gong? Urung lali Sing bedisil mau. Lambemu Gong ora. Edan larane ora jamak Yai. Sampun to. Wekdal mriku kula aturi sareh piye? Bagong kae wong sing wis wani mirang-mirangke ngilani karo dadane Nata Mandura. Bagong, Nun. Ganti salin.
dadi nganggo sandangan kok Prabu Baladéwa barang. Kula ki ya ora ero kaya critane iso ngeten iki niku pripun kula ya ora ero. Wis ngono. Kae ning nggon got kae. Wah. Kula kaya nyemplung got, ora upa. Nggih. Meng rau Petro kulino aku rau banyu got. Pun sinuwun wis malih. Pun. Koko Prabu, piye Yayi? Nuwun sewu. Rikala semanten sareng kula tanteng kaliyan anak kula punindang lara temon. Piyambakipun purun dipun dhaup dening sinten? Piyambakipun Blaka. Piyambakipun Blaka, piyambakipun matur. Iya. Nggih piyambakipun purun dipun dhaup dening sinten kemawon waton temanten kakung. Nalika dipun tumuju wonten Praja Negaring Durawati temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Ngajengipun gajah menika kedah dipun beksani dening Wanara Kusikuseta. Nitih gajah ingkang bisa tata jalma dibeksani Wanara Kusikuseta ning ngarepe. Inggih. Banjur apa meneh? Sakwingkingipun gajah menika kedah wonten tontonan kasuwargan. Kayu klepu Dewandaru gedhang emas debok swasa pupus Cindhe Parijata Kencana. Sakwingkingipun tontonan kasuwargan menika wonten Gangsa Lokananta ingkang dadipun pandhegani dening Sang Hyang Kamajaya. Lajeng ingkang ngungelaken gangsa menika kala wau Nalendra 1000 negara. Kudu ana Gangsa Lokananta sing nabuh Nalendra 1000 negara. Inggih Kang Prabu. Oh ya. Yen ngono aku pun Kakang tak kondur bali ning negara Ngastina matur karo anak kula Semana Mandra Kumara supayane diupadi pepanggil rupa sing bakal dadi srana dhaupe Endang Lara Temon lawan anak kula Semana Mandra Kumara. Inggih Kang Prabu ngatos-atos Kang Prabu. Iya Yayi. Uripku ya wis Kang. Petro, non. Memang mesti urung midanget sing tak ngendikake to, dereng. Intine kula krungu gedang apa? Gedang awah pakel, udu. Gedang mas. Niku napa niku? Iki ngene ya, Petro. Nggih. Anak kowe Endang Lara Temon kuwi gelem didhaup dening sapa wae waton temanten kakung kudu nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Oke, terus sak ngarepe gajah dibeksani utawa dijogeti dening Wanara Kusikaseta. Wanara Kusikaseta, Wanara kethek kusika ulu, kethek ulune putih. Iya, Petro. Oke. Tak golek teng Gembira Loka. Ro kathah kantun ngecet. Lho, ora sing diwerna kuwi ora. Lho, lah terus Wanara Kusikaseta kuwi sing ulese putih kuwi wis gawan lair. Albino ta, Tru? Oh ya, Oke, ngestaken dawuh. Sanese napa mulih sinuwun? Sak mburine gajah kudu ana tontonan kasuwargan kayu klepu Dewandaru gedhang mas debok swasa pupus Cindhe Parijata Kencana. Napa niku wau? Tontonan kasuwargan ya kuwi kayu klepu Dewandaru gedhang mas debok swasa pupus Cindhe Parijata Kencana. Ruwet. Engko dicatet ga? Mang catet. Nah. T U N. Ah kesuwen ampun dieja. Kula tulise mawon. Ya nya, Petro. Napa wau? Tontonan kasuwargan nggih, kula saka ngarep mawon. Ampun, niki sing burine gajah niku menapa? Tontonan kasuwargan nggih. Kayu klepu Dewandaru
Ayo. Terus gedang mas. Gedang mas. Tebok suwasa. Pupus sindi. Pari Joko. Napa? Pari Joko. Parjo Lukita. Dudu. Sing alon to mangan iki. Pari Jata Kencana pupus cindhe Pari Jata Kencana. Terus napa meneh? Gongsa Lokananta. Aduh, ha iki Gong. Piye? Niki ra anu to sinuwun ku dadi arak-arak ngoten to. Iya, Petro. Wah, Gong, tosamu tok kene. Nggih apa? Ngusung gamelan. Tos aku disewa tanggaku itu. Lah apa enenge? Gelem ra gelem bego. Apa iso nggih ngusung gamelan? Ah wis kok gampang. Goleke kronjot apa? Gongsa Lokananta nggih. Ditabuh dening Nalendra Sewunegara. Oh nggih. Nggih wis pokoke kula catet. Kula aturke Bapak perkara iso ngaturke napa mbotene pasrah mawon nggih sinuwun. Iya Petro. Sing baku sing tak aturake saka anakku ndang loro temon kuwi. Oh nggih ngestaken dawuh. Gong, entuk gawe le. Gawe piye? Sendang wis kok mulih apa? Urung. Enek pepanggil rubone diaturke bapak ben digoleki karo ajimu Senet. Oke, Tro, makan yo. Oke. Nyuwun pamit sinuwun. Yo.
Sonya Madya Atri lumrang kantaning pos beta Udyanero sang tujo warong brengeng berswaran ning madu pronto manungsung sarining gambang Sura Sura Sireng Sangya arep kepatos sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung Sang Hyang Pratunggapati nyedhul saking barang wetan kalingan mega sarta gunung-gunung parandene kang bisa murbawani jagat raya duwe tatah sing kamandyan diwasanena wau kawususa wancine wis nganjik goro-goro Sumo Yana Sumo